Ulun uncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok. Pendhita mau wis babdar Bagong kok mlayu. Heh. Kancing gelung ora ana nggih pun. Sak wae ya. Lho piye? Piye-piye dengkulmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata, sampun pukulun. Ulun uncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok merangkul dewa. Lakon kok lali. Karepmu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Mung biasa. Njaluk tulung jilih biasa. Kata-katane ketok. Kata-katane ketoke apik, ngalem-ngalem ra urung. Nah aku sini sik. Ah. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ah. Ora usum ya. Kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenang. Aku njaluk patine. Wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak jaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, wae katutke dosane. Endi menungsane? Neng Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendine? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya taman nyang. Ora. Iki kono wis jati ambruk. Semene gedene iki. Lho ndek mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sangu sound system. Ladalah. Se. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Piye diundang saiki kita? Narto kandhani. Lho, kita iki kowe. Paham. Wis ngerti nek kita iki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandhani kita. Kita ngandhani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya. Pethite tekan sirah barang. Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulun Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis. Rodane endi? Bagong wis, Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung arep leren lek banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ana. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagi arep ngono kae diwayah. Jane kaya do pinter-pinter. Soleken barang dolopi ming. Merga nganu pukulun kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banowati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso nggagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungung. Kula malah gumun pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng jrong banyu kok mboten iso keplepeken. Saka daya ulun. Oh, pinten, Bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Ulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Bu Ulun? Kita kudu bali marang jagat padang. Ya nek ana lampune. Wis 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 Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat padang. Tegesan, tegese barang pakaryan biyen e. Sok njuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Ngelek tak tonyo lho Bu Ulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Ulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula? Ora. Menurut ulun dandani cara apa? Wis manut lan jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro? Iya. Kita-kita. Kita-kita. Iya. Keparat. Panos maning janing jajalanan. Gugu karepe dhewe, desdruk. Semalane naglag-glahing bumi. Terus sinten niku sing membo dadi kula? Ulun-pukulun. Ulun boya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sago, sago. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestakaken dawuh. Siap, Gerak. Pukulun ampun ngelucu sampean niku dewa. Malah siap gerak barang. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Nek liyane ora ketok, nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah ora delokne ora. Mata ta? Dus. Wah, gong. Aku ora kebagian. Ha. Ya kowe-kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk e. Ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng arep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe, ora cenanangan. Oh, to ya. Kene ta. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Ha wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wis ngene iki tertib. Ha iya. Kecedhakan. Ha iya. Lho. Lho. Nah, aku kowe rasa pindah, rasa pindah. Iya, iya. Aku sing pindah. Iya, iya. Ini ya tole. Waduh, ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur tak kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Omong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Meneng-meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi we pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya gong ramai-ramai yo main-main yo ben. Wah uncalke lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ora jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. We, we. Gong, we. Dadak-dadak dikon. Men bapak ki marem ki dhewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Ngimpi apa, Pak? Gong, ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo, welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo, welo. Gong. Welo, medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Nyat langening kalangkuan aglar. Aglar pandan moncar tinon lir kekonang. Ong kasor lan pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga imohana wenging ujung ancala. Ong ngantos paripusami mbawacana. Kasaru praptaning Raden Arjuna karya kaget Lurah Semar Badrana ya wau. Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira ong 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 ndara kula kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tampanana nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya ya Nala Garing tak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den. Ya ya Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya Bagong tak tampa. Sumengko pangawak bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den. Enten apa? Napa ajeng nganti ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar. Kula aku tak kandha karo kowe ya Semar. Nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani, kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning Taman Kadilengleng negara Ngastina. Nggih bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan? Apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa? Wah, lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Ganggong. Apa? Kowe iki ngapa ya, Mir? Nataki sirahe anake sampeyan dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembrono ning ora kaya ngono iki to, kebangetan nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Se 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 se. Kosiyek. Ada apa? Aku ora guyu. Aku ora guyu. Ngundhak ming tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, he. Sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus. Agus dukul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing mboten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu dhewe ingkang adu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe panakawan kaya kowe. Bebangene. Ora sing bantu aku siji lho. Kula niku tengok karo Bendara. Terus wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye-piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek wis ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk. Piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong ki wis ora. Ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae. Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu iki ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa yo. Wah, cilaka, cilaka iki wis. Iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning kletus pelok. Apa ke jenenge? Aku sak ngrungokke nganu lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing apik ngono lho. Ora manangan kandhe gabul pulute. Edan tenan kok. Wah wis, monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Aku kok kerep lali ta iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu ora. Ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Nek ora mlayu sifat irung ngrekoso urip ora. Sial sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyoh, tampanono. Zlem. Aku lek semelang ki nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krise di ngono-ngonoke. Wah, kena usus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak e. Wes e. Mbangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya Nem. Aku pokoke tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Atiku tersentuh Nem. Aku nang kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa Nem, ora apa-apa. Titip anak-anak, aku tak nyemplung segara golek dalan ning Pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon le mangan langsung wutuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Pletus nggo ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis jeneng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung negara wae aku. Wih. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal klelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek saya kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembare ra jamak-jamak. Setan ki. Tak kira iwake. Kok tak singgol kok ambyar. Dalah. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh burontaya ingkang padha sambat-sambat. Walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip ya tak saute tak ajae ning gisiking samudra. Semobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer Kene dongane engkong lir wowo sing pene panca patoking ayamono ong ong ki kono wis jati ambruk semene gedene iki. Lho ndek mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sangu sound system. Iladalah. Se cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Piye diundang saiki kita? Nar tok kandhani. Lho, kita iki kowe. Paham. Wis ngerti nek kita iki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandhani kita. Kita ngandhani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, gini ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis? Rodane endi? Bagong wis, Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung arep leren lek banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ana. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagi arep ngono kae diwayah. Jane kaya do pinter-pinter. Soleken barang dolopi mi. Merga nganu pukulun kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika Tumindak mboten sae kalian Dewi Banowati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, Pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso nggagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, Pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungung. Gumun kok bungung. Kula malah gumun, Pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng jrong banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Oh, pinten, Mbot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa, Bu Ulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa, Bu Ulun? Kita kudu bali marang jagat padang. Ya nek ana lampune. Wis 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 Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat padang. Tegesan, tegese barang pakaryan biyen e. Sok njuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Ngelek tak tonyo lho, Bu Ulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek ya mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Ulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula ora. Menurut ulun dandani cara apa? Wis manut lan jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro? Iya. Kita-kita, kita-kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe, dusdruk. Semalane naglag-glahing bumi. Terus sinten niku sing membo dadi kula? Ulun pukulun. Ulun boya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sago, sago. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestakaken dawuh. Siap, Gerak. Pukulun ampun ngelucu sampeyan niku dewa. Malah siap gerak barang. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayo ing asepi sumimentelanging kalbu pambukaning warana. Oh, Bagongan le metenteng kleru. Wus. Kula wujud napa, Ulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus asik rondo-rondo. Ketemu tak takoni, namun kagungan garwa Mbah dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejah, langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Padha nggih sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Angkene tapa ngrame ya dombreng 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 dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika. Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa, Bu Ulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk-gumuk-gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Ulun. Iya. gelung ora ana nggih pun. Sak wae ya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapana ing petit ulun. Petit sing pundi? Petit iki lho. Iki petit. Kula mancik mriku ulun uncalke tekan dedaratan. Sendika ngestokaken dawuh. Lho piye? Piye-piye dengkulmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata, sampun pukulun. Ulun uncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok ngrangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan Godo Githik. Jare bagus. Pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan Godo Githik. Wis ulun uncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Mrata jaya mrata imbang yen padha-padha. Sapa sing arep kira-kira memirang karo aku? Tak cedhakane negara Ngastina kaya ngapa kahanan. Wonten paring adhawuh. Ndak sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Koko Prabu, kula sampun boten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho, Bagong lalu mlebu segara? Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu mara coba sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangen kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakno permana jati netra batinmu gunakno sawangen epek-epek pun Kakang. Ing kagyat risang kapirang rinangkul rinangkul kinempit kampit dosa ngreknaning bawana ong ong panus maning jajalanat Katone nyemplung segara jebul malah mingguk dalan mapan ning Taman Negara Ngastina kendharat maning Janaka Bagong. Sesuk meneh nek masake aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Ih, nyuwun pamunten ki Lurah, mangke menawi kersakaken menapa-menapa kula kartemtu badhe ngladosi. Ah, iwak lah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sak kayange. Batu-batu panjenengan kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Bu, Kakang Bu kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janaka. Inggih. Ana apa Dimas? Mboten nginten babar pisan. Menawi panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang boten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh, Ndara. Kena ngapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Aja edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong mriku leres? Batu-batu wis gedhe pangapuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wutuh tak caosake marang calon guru lakiku, guru matematika, guru matematika. Ih menika badhe kula sembah-sembah ingkang badhe kula sungkemi namung Ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu, lha kok dados mekaten lampanipun Bagong. Kowe ingkang malik kiblate Kakang Mbok Ayu Banowati. Janaka ora trima. Titenono aku ingkang bakal merwosa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ingkang bakal merwosa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Ayo. Piye Janaka? Leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula emutaken mboten purun badhe kula cempalani Koko Prabu kula dipun gertak Bagong gong saged kontal saking lebeting taman. Kandhane kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usah endi-endi. Iki mengko nek ana pawongan teka ya kuwi bakal gawe padhang kanan negara Ngastina. Lan bisa madhangke kahananing Kyai Ratu Banowati. Koko Prabu kula nderek paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat, rambute mbrondol. Sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guaya teja pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lho. Karo ratu kok ngontekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pendhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaraten ing ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya ndik lali aku wis ora dewa ndik iki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Githik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Githik dasar ora nyata. Janaka wonten paring dawuh. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adimu, adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung aku karo sing nang mburimu kuwi. Iki adiku, adimu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adiku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, mung biasa. Njaluk tulung jilih biasa. Kata-katane ketok. Kata-katane ketoke apik, ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Ah. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ah. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok diapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ah, wis ora macem-macem. Urung wancine kok wis diapalke to. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama Rama Rama. Ana maling. Kowe lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Ah, saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli? Tenan. Aku njaluk patine wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adhiku arep tok jaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Nang Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya iya taman nyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Ah, semi suarane padha e. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Kowe lah edan, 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 edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Kanca tani. Radione karo kanca petani. Kowe arep ngopo kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa Begawan Gada Githik? Yang bakal ngrampungi nyawamu. Ah, mati dah aku, mati bareng tak wujude. Oi! Nek perang cara dalang-dalang biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Ngene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amuk amuk amuk. Amuk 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 amuk. Kowe esuk-esukan mesti saura-urane jangan bening. Lah saiki kok kowe mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet wae ngopo to kowe? Cangkem-cangkemku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Gada Githik mendhet pusaka inggih menika sela gumuk den tuthukaken wonten pestakanipun Ki Lurah Bagong. Ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tengga ringin kurung negari Ngamarta. Begawan Gada Githik ilang wujute babar Ki Lurah Bagong. Pendhita mau wis babdar Bagong kok melayu. Hei! Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok tratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Lho, iki to? Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ene ngopo? Namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuhi supados membo wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, ndek. Sok meneh ki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmane ingsun. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becik. Oh, sak penakmu dhewe. Njur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong ki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye iki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Wah, jelas iki. Lakon ra jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih, kula kemutan. Wah, gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali nang ringin kurung. Ih, nyuwun pamit. Ande Bima kang simonabda ngeses mawa lindu lawan angin. Ong ing ong Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong eleng kono. Sing luput dudu Bagong, nanging sejatine ana ingkang membo Bagong. Sapa? Jem sapu jagat ing mapan ning ringin kurung negara Ngamarta tilas patih Ngendraprasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana suwiji-wiji ingkang dudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa ta iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumene nek tumandane ampun ngantos sak kepenake dhewe nggih. Iya. Dipetung tuna lan batine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Bag. Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petruk anakmu isih ah Bagong. Gareng adimu isih ah. Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi, nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Yai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika Jim Sapu Jagat ing tenggone Kuro Negari Ngamarta. Lho, Jim Sapu Jagat? Inggih. Malik Bagong? Inggih kok. Eh lah edan. Tak kung kung kung. Ya, nek ndodhok ki sing pas. Sampak iki dienggo Ndara Werkudara nyisihke wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.